Biyong timbangane turu sore hayo jejagongan ana kene ayo ndelok wayang sinambi tirakatan ayo padha gegendingan golek tombo jambi saya yung biyong ayo gegendingan golek hiburan Nduk iya mak wah bombong rasane ati ya nduk dene apa aku awakmu sak rombongan iso tekan kawasan Kelampok gintungan kembang bau ngono mak katimbalan marang bapak kang kagungan gawe iya mak ki hajate ngitano kang putra nduk ya muga-muga putra kang dikitan kelak dewasa bisa dadi putra kang miguna tumrape nungsa bangsa agama bekti marang wong tuwa sakeloro didana marang balak sengkala balak bilahi cedhek rejeki kadunungan panjang umur seger waras Allahumma amin ya nduk ya kanggo asu sarira paring pasugatan gegendingan ngono mak asu sarira paring pasugatan gegendingan ya nduk ayo disenengno atine dipadangno pikire ayo gegendingan ben ayem rasane iya iya mak ki akeh pamundutan akeh request dituruti ben ora gelo ngono ki Sugeng dalu Pak Dalang nggih sugeng dalu Mbak Desi nyuwun gending setunggal sampai ite nomor kalih podang kuning nomor ya 3 gubuk asmara sekawan kembang kopi saking kula Bapak Nedian Bapak Atrim oh Pak Atrim nggih nguasai salon sak kawasan Kelampok oh sing duwe sound system nggih sembah nuwun saking kula Cak Sakri Kajat Tamping oh saka Cak Sakri Kajat nyuwun gending podang kuning Pak Dalang nyuwun lagu Bidadari Cinta duki pasukan menunggu pagi oh iki pasukan Betamlek nggih putra kawung minta langgam lungiting asmara nggih sembah nuwun nggih konsupe dulure Gus Nur kepala dusun Bapo oh Gus Nur iki nyuwun gending Narayana mudhun bangun desa ya sembah nuwun cukup sugeng dalu Mas oh ono maneh ya sugeng dalu saking Pak Jeni Mantub badhe request sesideman ya sembah nuwun sugeng makarya Mas Dalang nggih sugeng makarya nyuwun lagu Lali janjine matur suwun saking kula pejuang rupiah ya sembah nuwun rawuhipun para penggemar
Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, sugeng dalu Mbak Desi. Arjuna Malam request lali janjine matur nuwun. Sembah nuwun. Nggih, sampun. Sampun? Nggih. Nggih. Monggo dipun pinangkani gegendingan punika. Lan ugi saderenge paring pasugatan ugi ayo ki mau ana padha nderek nawung sungkawa marang sedulure ki kang sampun kapundhut marang ngarsaning Gusti ki dulur sepuh Ki Jupri Asmara. Ya muga-muga dulur tuwa kang bali marang alam kelanggengan tansah pinaringan dalan kang padhang papan kang jembar iso nggayu swargane pangeran husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Nggih. Monggo niki dipun wau panyuwune Pak Jeni Mantup napa? Sesideman mangke mandhapipun podang kuning. Ya, podang kuning panyuwune Cak Sakri Kajat ugi Bapak Atrim sing nguasai salon. Iki kena kono. Iki kono kena isine nduk kene. Wong wedok nyekel dhuwit iku entekan. Wis gak kaya tak simpeni, disimpen wong lanang iku awet. Kena, ayo dituruti request-e para Sutrisno Budaya. Sugeng rawuh Bapak Wujud. Oh, Bapak Wujud. Nggih. Nggih, sembah nuwun rawuhipun. Mbak Afi jumeneng karo Mbak Susi. Luwe becik paten nono timbang pepisahan Prendiakan Sulistya wangi samudana marang keluarga
Nggih Pak Dalang. Nggih. Niki wonten panyuwunan saking Mas Pur nyuwun penggayu. Penggayu. Nggih. Nggih. Niki wonten request saking tuan rumah kang kagungan gawe. Nyuwun aku bukan jodohnya. Nonton wayang sembah nuwun nggih. Monggo diparingi nonton wayang riyin. Mangke penggayune kari-kari. Kena nonton wayang Mbak Afi karo Mbak Susi. Oi. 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 Ayo bener melu aku nonton bebarengan oleh cecer gak oleh senggolan suarane ana wayangan sajake enak temenan Ayo Ya. Cuk. Ayo dijaketi ya. Jawa Timur iki Jawa Pranyata budayane maneka warna aja lali iki rek wayang kulite ya Wiwit Mojokerto Surabaya Perangan Mekeh Gedrak Lamongan Pungkasane Malangan Paribasan Surabeja ana ulane aja kaloke dhewe carane sing penting golek primajane jalani sadurane Nggih sembah nuwun. Wau wonten pamundutan penggayu ya. Mbak Susi sing beksani karo
Nabi. Ki mau Abah Wahid ya rawuh. Kena paring pasugatan. Ki Bapak Rakub, Bapak Maulan sugeng rawuh, sugeng midhangetaken sinambi asu sarira. Napa? Gendinge, Bu? Penggayu. Oh, penggayu mawon. Andhap Abah Wahid, napa? Abah Wahid. Narayana napa? Nggih, monggo. Iki senengane Bapak Rakub, Bapak Maulan mandhap Narayana go panyunane Bapak Polo Mbapo. Go karek sawerane. Ya. Nggih, Narayana mandhape penggayu. rukun marang
sembah nuwun. Sembah nuwun. Ayo kena Mbak Susi karo Mbak Vivi monggo nyekar napa? Mbak Vivi Nggih, wonten panyuwunan lungiting asmara nggih. lungiting asmara ya. Ki saka Putra Kawung lungiting asmara. Ayo Mas. Ayo, Lungiting Mas. asmara. Saiki tamene Mas. Barang-barang sekarang gue. Ayo padu. Sekarang gue. Asal sembah nuwun. Seprene nggonku ngenteni janji prasetyone ati kadung tresno mreng sliramu dawuh bagus ngrelingke nolak wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah anggapan aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus kaya andi-andi aja pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tegoni atimu saya gawe loro iku ra kayopo aku ora bakal mundur aku ora bakal mayu yen durung ngandhing sliramu ukurane tresno dudu kandha nanging lumiteng asmara. Injil wonten Napa? panyuwunan Mas. Joko Lelur. Joko Lelur ya. Ki sing nyekar siapa? Siapa? Bu Muji ya. Ya sing jumeneng Mbak Desi kena ambek Mbak Farida. Panyunane Joko Lelur. Ayo, wis Mas. Kena Joko Lelur. Siap?
sembah nuwun sanjene lagune lawas sampai lali kabeh. Ya, ayo Mbak Farida, Mbak Desi, monggo. Ki apa wae gak request? Mboten nika mantuk. Oh, gak request. Nggih. Ya, napa? Niki wau wonten pamundutan spesial lali janjine. Ki saking pejuang rupiah. Ya, dituruti kanggo tombo jambi saya. Ayo Mas, lali janjine. Sembah nuwun lali janjine katur kagem pejuang rupiah. Ayo gilirane Mbak Jihan request iki duet karo Mbak Afi. Mengko ditutup bareng-bareng. Kena? Ki request spesial kagem kang kagungan gawe. Kena ke ana duet apa? Duet apa, Vi? Apa? Pertemuan. Ya, spesial dangdut iki mau pasukan menunggu pagi, pasukan Betamlek. DKI pertemuan. Sing duel iku lho, Dik. Iku apa?
Maringi Napa? lagune napa Pak De? Kok aduh ngoten nih. Ki, nyun apa? Diparingi serampat. Iya. Serampat mawon. Ampun. Ya apa? Serampat Pak Dalang. Serampat. Ya, ayo kono. Mbak Silvi, kono serampate. Di Andra. De ceketana. Wih. Wis luwih sak salahe.
aku dhewe ya mas manis renggo mane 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 manis renggo satriya lersan pura tanesele atiku kayongyon selakamu saya nambahi langun dasar ayu lencir kuning ora mung kalatiku dadi gombe wong tresnaku tanpi salah Sembah nuwun. Sampun mboten pamundutan. Hah? Sampun. Nggih, wayangan mawon. Wis nduk, cukup sakmono pok menawa ana kurang luwene njaluk pangapura sing gedhe kripik gedang gada tela ditidhi ngandum rasa sambung sesuk langsung pindah ana Banjangan Sarirejo ngono mak ayo nderekno bendara nutukno lakone nduk Wauta sampun mlebet jroning sanggar pamuja branta sang begawan Kumba Kinumba nimbali emban kapure bakar Duparatus tenging madya Untara biar katalika lahing kanata wau medaling wadyabala liwat korine gapura agenge gapura sak Mahameru inggile sak pucang lawan dirisan sino memani ing warir sijengi sara-sara kembaring daratan Patra angrawit korine gapura ginambaran yaksa loro den cengli gada miyang tameng kadamel saking Parunggusari ilataning salaka menur den iseni bermana lan bermani bermana kombang lanang bermaniku kombang wadon yaksa kembaran Prabu Cingkara Bala upata kang tenggo kori lawang slemer tangkep cara menungso malaikat kang jaga lawange swarga hakegala tingkahing wadyabala ngumpul ana golongane dhewe-dhewe
busana abang ngumpul padha abang kaya geni kawelagar nyemburat abang beranang dene kang busana ijo ngumpul padha ijo kaya tandur mapak anak katon ijo royo-royo najan kang busana putih ngumpul padha putih kaya kuntul haneba sarawa ora kantun kang busana ireng ngumpul padha ireng kaya dandang rebutan penclokan wauta medaling wadyabala cinandra kaya dene sela berkidi sela watu blekiti semut kaya semut lumaku ana nduring watu blidir datan ana pedote datan ana genggangi rawe rantas malang putung medaling wadyabala kok jedolna pucuking Gapuralaya Aduh dewa Yana Trisra Trinatra benceng ngono tinentang kamantri Markono tineng kiseng Gunawan Kuntawibisana lamun benjang brubuhe ngalengka ketingale benjang pedhot dadi teka warna pola dalah jagat Dewa Bathara wasesaning jagat Pramudita Bahwana langgeng
titayuganing ulun sun kasih sira wani munggah kayangan Suralaya ndodhok lawang sela mertangkep munggah bali manik merca bondo apa kang dadi sedya karepmu sapa kang dadi dasaranmu waduh dewa tak unggahi Suralaya tak unggahi bali manik merca bondo tak dodok lawang sila mertangkep kenalno dewa Resasa putra pertapan jenang gongso aku munggah bali manik merca bondo mung golek keadilan marang dewa siji biyen janji marang sliraku aku mbok wenehi wadak kang sampurna wadak sing bagus ning nyatane nganti dina iki gurung kelakon angka kaping pindho aku netepi marang tresna sejatiku Sri Widawati mula iki dina bakal tak jaluk tak boyong Sri Widawati dadi gantolaning ati pola dalah Resasa putra apa sira ora ngerteni titawani munggah Suralaya iku teken mati apa ora sira pahami yen to ana paribasan Widodara Widodari Hapsara Hapsari Bathara Bathari raseksa kudu palakrama kelawan raseksi lho awakmu wujud denawa wujude buta cilik buta bajang kok kepengin ngayuna widodari nglanggar marang pernataning dewa baliya yen Resasa putra gak gelem balik kelakon tak rangket tak paku njara kaya dene wong kemilian tata muntab lerek netap cocopang wawing wengis netra kocak ngondarandir netra kocak ngondarandir waduh dewa niat kajat bondo tekad niat budi bondo kupati dewa jejekno kautaman tak jejekno kebecikan aku munggah mung golek keadilan ojo nyacak loro najan to mati bakal tak sembadani wolah dalah tita yuganing ulun sumbarmu kaya bisa ngrajangin ngunjara bumi lena pangendamu kena kumlaweng tanganku tibeng siramu kelakon merapat ajur kuandamu keparat kakean cangkem awas ladalah dewa kirang gumuyu mundur sepisan ora kalah ning aku golek papan kang pernah wong perang tak ibaratno Sarata Yuda Sarata pitik yuda tarung gentan-genten ngabluk gentan-genten jalu dewa sing ati-ati
leno pangindamu wah nglakon tak dodok dadamu dewa perang apa Bathara Sukra po tandingana perang alis penjalin binentang perang kuku tarung peranging prajurit tedak rembesing madu traing Handonawari perang alus penjalin binentang durung ana bumi owang-owung wong gunung kulak jangan bung wong dodol mosok tuku bebek mbok mulang langi dewa tak kembari awas dewaning Bathara Sukra lekane atiku bandingen njaluk dibanting awas ilmu apa tak banting melilit meluntir tak bledok kiwa metu tengen nyakar daud ngidoni kaya prajurit Wanodya welut podelmuku gak menang kak menang karo aku ndi gurumu aduh berai ngidoni arek gak mergo ilmu welut putih dewa ning gurung titi mangsa tiba apesmu tak candak mawut jiwa ragamu keparat awas dewaning Bathara Sukra Wauta Bathara Sukra perang gurung njebolna wulu sawiji tinggal gelanggang colong playu mundur mundur ora kalaning mundur brai ngalah
Eling marang piunene wong tuwa jare nak wani ngalah. Wong ngalah ku luhur wekasane. Wong ngalah ora kalah ning wong ngalah iku kasyaning Gusti Allah. Padha sakala dewaning Bathara Sukra sendakep asta suku tunggal. Sendakep wis ngarani asta tangane suku sikile manunggal kumpul plek gambare wong mati ngadeg. Aja salah prenjangka, aja salah penemu endi ana menungsa mati ngadeg yen ora matine kekayon. Matining Bathara Sukra mati urip sakjroning pati, pati sakjroning urip. Mung ngeningna cipta njumenengna raga, nutupi babahan hawa sanga mandeng pucuking grana. Mandeng nyawang pucuk grana irung. Keplasing sukma den raga sukma. Eling marang manis meneng pusaka bandeng iwarane. Manis wong bagus meneng wong ayu. Pusaka gaman pepak-papak landhepe pitung cemukur medale gos kembaran. Janji manungsa gelem ngrasakno ing kono bakal sumanding mrendat Kang Maha Jati. Ing kono bakal kinayoman marang guru sejati. Eneng hening hawas iling. Eneng duduk menenge wong lamun ning menep jroning rasane. Rasane wening angen-angene padhang Bathara Sukra nyandak sampur. Tangan tengen buang sampur iku tandha buang barang brahala. Tangan kiwa njupuk sampur teges njupuk barang bebener. Dikipatno sampure, ditanjakno sikile. Mbeksa keter katar bau. Eling beksaning wernen tumenggung Sinukarta. Yo ayo gotong royong Bangun negara. oh toto aku mati toto aku kalah yen kesempatan sediaku antin sawetara aku beksa beksane kadangku pribadi eling dadi satria kang wigati tak tumpes durham para murka amar makruf nahi mungkar. Resasa putra maju maneh. Waduh Dewa, durung rumangsa kalah.
tanding ana perang seri angka kaping pindho. Perang gawe seri. Ngestokno piwulangi guru. Sing diembo perangi gurune. Ya. Sesama